Kadang enten tiang wonten dorongan saking pribadi ini piyambak mbah dijangken lelaku ya, tapi kan mboten enten gurune menungso. Lah ngoten niku nek menurut paham Jawa angsal napa mboten mbah? Ya oleh, oleh, tapi sing wis kenceng tenan. Wis duwe kepercayaan tiada Tuhan selain Allah. Keneng. Tapi akhirnya ke yoga ngono iki lho lere. Jadi kepilut iki kok ngene. Lah ternyata harus sing dudu alae kan mengikuti. Lah kena diarani sing mbok omong niku mau. Jane ngene lho. Dadi ne menungso kabeh kuwi mau. Lek wis eruh jerone termasuk jagat cilike. Wis ora sah rono-rono ya le. Nggih kene iki nabine enek, rasule enek, waline enek. Arepe ndine? Tembung wali cara awalane lek ngawali. Mbak lah, kenging nopo kadang nih tiang pas melampahan dilakat lagi kejiwaan atau nopo kok kadang yang penting bermasalah kali jiwa nih mbak. Kadang nonton ingatan nonton itu enggaknya bapak kan nonton itu nopo mbak. Tujuannya sih aneh-aneh. Lek wong perjalanan gini sering tak omong nih tuh. Sing penting tujuannya ya kursi toh. Lek terendui kepercayaan nang Gusti Allah ya secara tidak langsung kan yang boleh Gusti Allah kan ngono to. Lah selain Gusti Allah orang perjalanan itu kok sik macem-macem ya iso ngono kuwi mau. Karena apa? Di samping kita ini umat selain kita kan ngerumuni juga kan. Kuwi yo golek bola ya enek sing golek bola salah yo enek sing golek golek bola bener kan ngono. Berarti nek tujuan ini ku namung setunggal mawon, insyaallah mboten ngantos kok grinden lupa ingatan mboten, Mbak. Wis ora ngangge tembung insyaallah le Mbak, pasti ya ora ngono. Heeh. Insyaallah kan nang tengah-tengah. Iya. Aku ra setuju tembung insyaallah iki. Nggih. Ya pola apa sing tak bukteni Mbak Noi sering diapusi karo insyaallah lho. Sipun niku maksude. Mbah Rene ya. Mbah kula mangke ngriki. Ternyata ora Rene nganti Mbah No ora nang sawah. Lha kan ngapusi. Ya puasa insyaallah Mbah kula mangke ngriki ngono. Insyaallah kula ngriku. Oh, maksude Mbah iki lek iya ya ora ora kan simpel ya lho. Berarti tiyang Jawa ngoten nggih Mbah. Nek iya ya nek ora ora. Oh, kuwi trek-trek jelek Jawa ngono kuwi. Mboten tengah-tengah nggih Mbah nggih. Lha lek insyaallah iki kan bahasane Arab to cara. Nggih nggih. Okay. Ya jane sejarah nyoto ya lelek jenenge Jawa iki. Boleh apa Jawa iki manggene tan lho. Manggane tembunge kang kawitan ya tuwa. Lho lek Arab kulon. Ngono lho. Mangkane lek sing diarani cara titik terange wates-watese Arab ya Ka'bah kulon. Ka'bah ngetan iki Jawa kan ngono. Lah saiki teko Surya karo Candra iki kan yo dhisik suryane to. Leres. Heeh. Surya iki lanange Candra iki wedoke. Mangkane Mbano kan sering ngomong ibu bumi bapakne akasa. Ya tembuke carane ya lanang wedok kan ngono to. Dae sak judu sak judu. Mangkane tiyang Jawi menawi manembah semedi ngoten niku majenge majengetan nggih Mbah. Kata-katae lho. Ya lek kuwi miturut ke kehendake hati nurani ya le dadine lek ndek wingenane kan ya sering tak omongke kan. Dadine ora bolak-balik. Lek mungguhe ngalah enggak ayat aturan. Pripun, Mbah? Lek mungguhe Gusti Allah ora ngangge aturan. Oh, sing wis ngatur ki sing wujud iki lho pole Gusti Allah hakiki kok. Nggih, nggih. Ya lek ketokno kena ditekon ngene. Yo kena dijaluki. Contoh sekarang jaluk nang Gusti Allah
Seandainya saiki contoh aku kabeh tak contohi dadi ini ben jelas. Saiki nang kelurahan sing isine arep njaluk tanda tangane Pak Lurah ya Le. Nggih kono enek jeneng Pak Lurah ngono. Ayo tunggu nono nganti setahun lek gur goleki nang jenenge. Ngono lho. Dadi ini aja goleki nang jenenge. Ya kudu goleki sing nang wujute bunungan lek iki. Nek anu menikmat dosi jenenge mboten ngarah kepangge. Ya logikane kan ngono to. Nggih. Wis saiki tuku sate nang warung sate, sate kambing. Sate kambing aku tuku harus dicari wujudnya kan. Endi sing dodol sate kambing kan ngono kan. Aku gah lek ora masuk akal ngono. Kuwi nggare bingung nih wong iki mau nuturi putra wayahe ora masuk akal. Diterus-teruske, Pak. Ya nyatane ngono ya. Tapi sepurane kabeh ya. Mbah No tidak boleh menyalahkan siapapun ya. Tapi lek ngomong ne oleh, sing penting Mbah No tahu krungu kupinge dhewe tidak katanya. Wes kuwi iki mentoke Mbah No kuwi. Dadine ora oleh nyalahne Mbah No. Tapi lek ngomong ne sing penting tahu krungu kupinge dhewe ora jarene. Nggih, nggih. Lho. Kadang enten tiyang wonten dorongan saking pribadine piyambak, Mbah. Digangken lelaku, nggih. Tapi kan mboten enten gurune menungso. Lah ngoten niku nek menurut paham Jawa angsal napa mboten, Mbah? Ya oleh, oleh, tapi sing wis kenceng tenan. Wis duwe kepercayaan tiada Tuhan selain Allah. Nggih. Keneng. Tapi akhirnya ke yoga ngono gitu ya. Jadi kepilot gue kok ngene lah ternyuh harus yang duduk alai kan mengikuti lah kena diarani sing bo omong nih gue mau jadi ini lagi jadi ini menungso kabeh gue mau lek wis eruh jerone termasuk jagat cili wis ora sah rono-rono ya le. Nggih kene iki nabine enek, rasule enek, waline enek. Arepe ndine? Tembung wali iki cara awalane lek ngawali. Ngono lho. Lah lek wis ngawali nuju nang gustine sing diarani pangeran, pangengeran ya. Lah terus ngetrap nih sing diarani sunan ngang suwa kawruh sing tenanan. Jadi ini angawali pangeran ini pangengerenan antara nih jiwa rogo karo urip melele diarani pangeran wali yang gak ngawali sunan ngang suwa kawruh sing tenanan ben nganti iso cethuk guru jatine diarani Gusti lek wis sing tak omongne ndenane bagus sing ati. Nabi ki mau wadah. Wadah, Mbah. Seandainya Mbah iki nabi saena ya kira-kira dikepung wong. Tapi asline nggih sedaya tiyang niku saged angsal petunjuk langsung saking Gusti nggih. Iya. Sedaya tiyang nggih. Ya mangane tak omongi orang perjalanan ngang suwe kawruh sing nganti mentok iki mau sakdene golek 1000 urung mesti oleh sitok. Akeh-akeh entuk e pinter ngertine arang-arang ngono lho. Ya nalika perjalanane Mbah No piye to? Tinggal no barang rame iki lek tere nuju nang langgeng istilahnya pengen menyatukan alam dan penciptanya. Berarti memang harus berada di tempat yang sunyi jauh dari keramaian urusan keluarga ya bang ya. Dan keluarganya kita dicukupi riyen mboten kok terus ditilar lho nyatane sing tak terapne Mbah No noto keluarga dhisik rintangane gangguane ya ora enak iki. Tenang, rileks, santai, fokus.
Lek kira-kira si oleh setahun, yo anakku ki kira-kira luwe apa ora yo. Ya sembuh wis. Niku pas pengalaman ten ngene pegunungan tinggi niku. Lek ya ternyata ne yo ngono wis piye. Tapi niku enten kiai sepuh ingkang bimbing jenengan nggih, Bang. Nggih, wonten terus terang mangkane sing tak omong wingi nani kae. Ki Warso di Kut Banyuwangi. Sampun kapundhut niku lan nggih. Lah kuwi nalika arepe baline iki setahun sebelumnya udah dikatakan sama Mbah No tanggalnya, harinya tentu. Maksudnya? Jadi keluargane nujuan arepe balik iku malah le dadi diomongne. Sampun sanjang kali Mbah No. Satu tahun sebelumnya ngoten. Iya. Sak keluargane kabeh diomongi. Dadine yo mesem guyu ra nek susah. Ya salah dhewe to ditinggal balik keluargane nangis ya asli salah dhewe. Salah piye ngono? Pripun salah? Salah ora gelem ngomongi lek arepe balik, ya bingung lho keluargane. Lah lek diomongi kan oh iya balik rono kan. Nggih. Pripun niku Mbah ngentikane kalih Mbah No? Priye? Mbah No, iki nah iki saksi ya gile. Iki tak wei ali-ali, tuntunan iki aja lali, aku tak balik sik terusno. Bakale aku yo bali. Oh. Nah. Bali ya, Bang ya. Bali. Ajaran Jawa bali, ajaran Arab mati. Ya nyatane sing tak rungokne ngono kuwi mosok aku nambahi to le. Apa adanya. Gene dulur-dulur sing keconyok rasane ya monggo. Maksudku lek keconyok ya genteng nyonyok ombae. Nyonyok aku klejingan le. Wong aku pawakane wis dadi tunggak. Wis arepa paribasane nek gagak nyamberi menang tunggake wis. Galeh. Ya sembuh wis. Mbah, lah terus misalnya nggih enten putra wayah gadah atau kagungan cita-cita gegayuhan ngoten nggih. Terus enten kemantepan saking pribadine piyambak wis tak niati mangan sepisan, turu sepisan ngoten. Pripun ngoten wis sakit napa mboten, Mbah? Ya iso banget to. Sing penting tuntunane Mbah No ditutne ya, kegayuhane pasti keturutan. Ndak semua kehendak Allah toh. Nggih. Lah lek wis liwat dalanane Allah kira-kira gak teko Allah ngapusi lek ra ngono. Leres. Sak dunya iki asline kepercayaan tiada Tuhan selain Allah, tapi lek ngomongne jenenge sak karepe toh. Nggih. Jan macem-macem toh lek jenenge. Lek Mbah No kan simpel, Sang Yang Tunggal. Lek ngono sing nyipta jagat sak isine iki siji anu. Enak sing Tuhan, Allah, Sang Yang Widi. Kuwi kan gur jeneng. Lah kae kan wis tak omongke to. Allah ki mung jenenge kan ya to. Secara hakikat semua Tuhan agama apa saja sama. Sama. Tapi yo piye ya enek agama sing keri-keri ki mau kan bisa memperpecahkan persaudaraan le. Koyoke terkotak-kotak ngono lho le. Nggih. Lho lek kira-kira agama Budi ndak gak gitu dulu dilanjutkan. Nah, sekarang sing ngomong-ngomong Islam-Islam ini salah kawitan le. Jadi ini Islam silahkan Islam, tapi lek teko pahami Mbah No imano dhisik. Engko Islame melok engko. Iman riyen. Iman dhisik Islame melok pisan. Wujude iman niku maksudnya di bertuhan riyen ngoten. Iya, bertuhan dulu. Niku akhirnya ingkang kathah tiyang beragama tapi belum sampai pada level bertuhan. Ya wis ngono kuwi lho, nyatane jenengan dhewe ya ngrungokke sing gembor-gembor. Lek wis ngrungokne suarane Mbah No cara anu kaya ndak ada tujuan, orang ngalor orang ngidul lho. Enggak ada kepastian. Nggih. Terus ya lek memang ngene ya, dadi ini ada orang yang mengatakan sangkan paraning dumadi diambil dari hitungan.
Dadi ini murai ngenol to. Lah iya terus nganti anek 1 2 3 4 5 6 7 8 9 lebar ngono 10 ya ngenol lagi kan. Ngenol malih. Iya. Padha iku. Sing kene 1 10 kene 1 0. Nggih. Mangkane awal akhir ngono lho le. Jane ngene. Jane orang itu kalau memang mau mempelajari Arab lek urung lulus sing jenenge alif aja nganyak liyane. Hakikate alif niku nopo kok ngantos ngoten, Mbak? Alif petka kasro indo mau aku iki urip. Lah urip itu mau dibawa kemana? Sak karepmu ke nyandi. Gadah kebebasan menungso. Ya lek wis ngakoni urip, lah wis terus nanggono caraka karepmu mbok gawa nyandi rasa rasaku kabeh. Jadi selain alif itu termasuk sandangane urip. Wis. Babi bu, kabeh sak donya enek sasisu. Tati itu riyin, Pak. Iya. Tati itu iya wis pokoke nganti kabeh enek ngono lho. Ngertos alif riyin nggih. Seharusnya itu wis ngakoni aku iki urip lah urip dicetak urip kangge apa to? Ya aku kan wis ngomong sing dilairne genah lek wong salah. Lah terus wis ngakoni aku iki urip, ya kongkon bener kan judule kan ya penak to. Dikangen bener tapi nglakoni salah terus nggih, Pak. Resiko kongkon nanggung dhewe ora urus aku. Nggih, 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 urus.